Kuda Martowo. Yo. Yo iya. Wae. Yo iya. Wae. Ho ya. Wae. Ya. Wae. Ho ya. Wiwaraning kandha arsa anglalipun ring sedaya miarsa mugi pinangiya basuki wana tansah kalih ing rupeta wiwaraning kandha arsa anglalipun ring sedaya miarsa mugi pinangiya basuki wana tansah kalih ing rupeta warga Kuda Martowo kang ijil saking kati desa tansah ambuti daya seni endah sanyata iwak anggelipun para miyarsa Martowo kang ijil saking kati desa tansah ambuti daya seni endah sanyata iwak anggelipun para miyarsa Martowo kesenanganku para pamirsa, Bapak salajengipun nggih Bapak Putri Sekar Martowo. Pramila monggo sugeng amriksani kanthi mardi kaning penggalih. Sugeng amriksani Sekar Martowo. Yo.
Martowo. Yo, ayo co, ayo co, ayo co.
iya. Lore olane sawo. Lore olane sawo. Nadyan cilik putune dawa. Yen tong lirik sing kira-kira. Yen tong lirik sing kira-kira. Sing dilirik ora rumangsa. Yuk ya. Sebelum aku tahu apa artinya cinta, terlena aku dibawanya ke sana. Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Kudu Mardawa, iya. Kesenanganku, oh. Aku rindu, katakan padanya aku rindu. Nyanyikanlah, katakan kepadanya, aku rindu. Yo.
anglaring baris angayai karmaning satriya rikat-rikat trengginas terampil prekridane uranggong pantas kinar ya tulodo anangge para satriya nangge para tampa sikra lapak anglaring baris angayai darmaning satriya waru dayang nang pinggir kali ayo gotong royong bangun negara kembang suket bekare sore aku ngumet mikirke kowe kudu mardawa nyos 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 yo dayang ning pinggir sumur ayo gotong royong negarane ben adil makmur pinceng ki abad biru waru
doyong dek doyong nang pinggir kali ayo bapak pamit jagong sawangi kok ora bali-bali dalan sampur kok diloncati kuda marta wong lali pur ati yo aho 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 yo ayah ahe waru-waru doyong nang pinggir jurang ayo gotong royong sambil berjuang miko suketi atau Ayo, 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 ayo. J monggo Mas Bayu. Ya, Sar. Kudu Mardawa. Kesenanganku.
ikhlas nanging apa tak lakoni nopo kasunyatan ning tresno aku sumanding wong liya ngapuraken aku yen ninggake sliramu Dede nanging atiku wis dudu duwemu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe ninggal entuk gantiku hati turung mila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bapasane gampang makar ana ing ati apa iki dudu aku sing duweni wis cukup laleno timbang atimu lara mergo tresno ra iso dipaksa hatiku percaya yen kowe mesti bisa milake aku sumanding wong liya Os bareng kuda wardawa bersama audio sound system sakja seno mas Mas Gitar ayo mas ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni napa kasunyatan ning tresno awe sumanding wong liya ngapuraken aku yen ninggalke sliramu nanging atiku wis dudu duwemu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe ninggal entuk gantiku hati turung lila kowe nyanding wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa bapasane gampang makar ana ing ati nanging dudu aku sing duweni wis cukup laleno timbang atimu lara Marko tresno ra iso dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nglilake aku sumanding wong liya ilake aku sumanding wong liya Caca oh caca ya Caca ya Anjay. Kasunyatan sampun Kasunyatan. katur mas katur iki mau arep langsung dipinangkani kabeh napa kepripun derek kemawon nggih ketok ngono pamundutan liya lah ya wis kuwi mau wae manut ya monggo iki dalung witing asmara kalih ninggal janji lah sik ditinggalke janjine sapa ya mas ya Hah? oh Labuh Tresno Labuh Tresno, nggih. iki Derek. sapa iki mau sik ngersake Mas Gitar
Oh lah kok ya nyekel mik dhewe iki lho Jan. Tukang nguntar-nguntir lho. Semonggo ingkang pun dirumiyin Kang Mas pun pinanggani. Lumiting asmara riyen Mas Gitar nggih. Nggih pun. Paringi labuh tresno. Nggih. Iya, mbok menawi para pamirsa badhe ngersakaken Kuda Mardawa. Nggih, saged lumantar kontak person wonten ing nomor 087738007537 utawi 0557830942. Nggih. Utawi tindak wonten ing Mabes Kuda Mardawa wonten ing Kati Beso Arga dadi sedayupan benci. Sampun semadya Kang Mas. Prasetyaning ati kadung tresno mring sliramu wong ayu ra eling dina lan wektu Ning ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan nang yen mung tansah agadan aku samar yen sliramu ra kelingan wong ayu ta ati sapijer samaya wae aku tresno karo kowe apa ya tegane atimu saya gawe lara iku ora prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung sliramu apa yang ukuran ning tresno tutup bondonane lungiting asmara Kuda Mardawa asik penak ya Mas penak dek ser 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 he iyo ada Mbak Tata Angelina bareng Mas Tete terima kasih awan tansah kelingan yen wengi kegawa mimpi sliramu angrar rindu ati lintang lan rembulan rungokno suarane ati sing nandang kasmaran sayang sayang sing tak sayang kangen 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 ning atiku entae wengi iki aku tansah kelingan nyawang sliramu
lan sesandingan tresnane atiku mung kanggo sliramu bareng kudu martawa kesenenganku sawere yo ayo yo ada tari semut ayo mas tansah kelingan yen bagi aku mengkipi sliramu anggra ridu ati lintang-lintang lan rembulan rungokno suarane ati aku sing mandang kasmara sayang sayang sing tak sayang kangen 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 ning atiku ing wengi iki aku tansah kelingan nyawang sliramu lan sesandingan tresnaning atiku mung kanggo sliramu tresnaning atiku mung kanggo sliramu nggih sampun katur pripun Mas Bayu dibonusi sayang-sayang sajake kok ya rada-rada ki lho jan lali apa piye le ngendangi kok ya Bayu po heeh kelingan apa lali eling rupane yu Inje Artika Pakke Mas Bayu ayo iki Mas Pawang won lagu tarik rumiyin oh nggih ditarik dulu oh dilebokke rumiyin sumangga 321 ayo masukkan Mas Bayu ayo 3 2 1 kuda martawa kadibeso Mita esame kuciwan gawe sam kamulya busana nirasutra pancawarna lelangan baksan oke ate sasulasa gedek buka siti
Sito Bali ora, Sito Bali ora. Ora. Nginep. Iya. Nginep. Nginep ya Yu. Yes. Iya. Yo. Yo. Ya. Mantap. Mundur. Nyuwun napa? Ya kotor, ya kotor, ya kotor. Yo. Tampani monggo Bu, tampani Bu. Ya. Monggo bentar iki. Bu, ya. Ayo. Ayo, dalam Kang Mas. Sayangan kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nadang rindu Kang Mas. dalam Sing tak tresnani di DM di WA kok rambalesi hilang HP nih. apa sliramu wis lali janji suci ngendikanmu wingi Kudo Martowo. ayo Mas ayo Aku ra ngemis ning atiku miris
ayo no. Mas Dalem. kesayangan koyo ngene rasane ati iki Kayak apa? suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu dalam kamar sing tak tresnani tipe aku ora balesi sakno opo sliramu wis lali janji suci nganti kamu wingi nek nganti aku goleki jero kotang aku ora ngerti ing atiku curiku rasane apa wis ana gantine ya lolo Kapok aku isine sayang terus aku ora bakal lima jaga tresnaku kaya dene aku kang jaga tresnamu tak pasrahke mring pangeran